Bismillahirrahmanirrahim. سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربي زدني علما ووسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال، ولك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. Ya Allah. Dugi pundi? Al hadisus sabi. Qala muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Al hadisus samin utawi hadis kang kaping 8. An Abi Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, den riwayatake saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, mugi-mugi ngridani sinten Allah taala anhuma saking sahabat Abdullah lan abai sahabat Umar. Gitu dalek sing nututi Kanjeng Nabi lan istaslama lan dados muslim itu selalu anhuma. Pasti ngoten niku. Kalau ini kan sahabat Tamim bin Aus Ad-Dari niku kan radhiyallahu anhu sanes anhuma. Berarti Abahe sahabat Aus itu dereng nututi Kanjeng Nabi diangkat dados rasul. Kala ngendika, oh, anna Rasulullah, ing yen setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qol dawuh, Qala dawuh, Kanjeng Rasul dawuh, umirtu, den perintah sapa ingsun. Nek amar itu merintah sapa ingsun. Umirtu den perintah. An uqatilan nas, ing yen to mateni, merangi sapa ingsun, annasa ing menungso. Hatta yashhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga yashhadu padha nyekseni sapa menungso, an la ing yen to setuhune kelakuan, la ilaha illa ora ana, la ilaha ora ana pangeran kang patut den sembah illallahu kejaba Gusti Allah, wa anna Muhammadan yang ing yen to setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku Rasulullah, utusane Allah. Wa yuqimu lan padha ngedekake sapa annas as-sholata ing salat, wa yu'tu lan padha nekani sapa annas az-zakata ing zakat. Fa idza fa'alu lamun to nglampahi sapa annasu menungso zalika ing mengkono-mengkono syahadat, salat lan zakat, asomu den jaga, maksum terjaga, mini saking ingsun apa dima'ahum, dima'ahum getene annas, wa amwalahum lan bondo-bondone annas, illa kejaba bihaqil Islam kelawan hak Islam, wa hisabuhum lan hisabe menungso annas alallahi ta'ala ing atase Gusti Allah ta'ala. Rawahu ngriwayatake hu ing hadis sinten Al-Bukhari, Imam Bukhari, wa Muslim lan Imam Muslim. Terus hadis niki jelasake bahwa Kanjeng niki yang ditekankan hadis niki sanes uqatilan nas, sanes membunuh manusia, sanes memerangi manusia. Ranten hadis niku kedah dicecekake kalian setunggal asbabul wurud, nomor kali kalian apa yang dicontohkan Nabi, prilakune Kanjeng Rasul. Nah, kan kanten. Dan hadis niku mboten asal langsung ditafsiri dhewe. Dan iki nafsiri berarti sing kudu muslim kudu langsung diperah. Nah, ben langsung saha kedua niki keliru. Berarti sing ndak muslim pateni. Kowe syahadat apa mati? Masa ngoten? Setunggal asbabul wurudnya tidak sesuai. Sebab-sebab turunnya hadis sedikit tidak sesuai. Nomor kali perilaku Kanjeng Rasul tidak mencontohkan itu. Nah, paham nggih? Ngoten lho. Lha niku kudu ngoten. Gak moro syukur jebak hadis digawe alat untuk Membolehkan perang. Lho, maksudnya napa? Niki perintah hadis niki bolehnya berperang. Ketika apa? Ketika Kanjeng Rasul terdesak. Ketika terdesak, maka boleh engkau membunuh. Tapi ketika tiang yang mau engkau bunuh ini bersyahadat, maka haram darahnya, haram hartanya. Paham ya? Niki berkaitan kalian enten sahabat sing kula cerita riyen nika, bahwa ada salah satu orang Quraisy nalikane perang terdesak, wis meh dipateni, iki pedang wis tutuk gulu, moro-moro sahadat. Mari sahadat sik tetep disegrek ya. Kanjeng Rasul duka niku. Wah, merah wajah Kanjeng Rasul. Sahadat pisan? Nggih, tapi niku cangkem tok. Baleni balik, sahadat pisan? Nggih, tapi mboten mungkin nasi kok dugi mana niku. Syahadat pisan? Mendel, syahadat. Anu, Rasulullah niku abang-abang lambe ben mboten kula segrek. Lahir apa wis mbok segrek atine, mbok delok jerone ya apa. Wis sampai nyuwun ngapura. Nah, ini hati sing siapa yang sudah bersyahadat maka haram darah. Memiliki dijelasake bahwa syahadat, sholat, dan zakat mawon. Nggih, ya, ini gini. Syahadat, sholat, zakat. Padahal bunyal Islam ala khamsin. Khamsatu arkanin fiddin. 5. Tapi kok rukun sing poso kali haji niki mboten. Niku bahwasanya imaat napa namine Islam niki tengerane niku 3 nih sing saged ditenger. Syahadat, salat, zakat. Sapane wong ing pun syahadat masih dereng nglampahi salat ataupun zakat atau poso atau haji, moko wis haram dimau. Tapi sapane wong sing ngaku Islam wis suwe tapi menentang salat. Oh, aku gak usah salat. Oh, aku gak usah ngekeki zakat. Dalam artian menentang. Enten soal riyen niku semenjak kapundhute Kanjeng Rasul banyak di antara para sahabat yang bangkang, tidak mau zakat dan tidak mau sholat. Akhirnya dipun perangi kalian Sayyidina Abu Bakar. Ketika niku Sayyidina Abu Bakar yang katanya lemah lembut, ternyata medal kerengnya. Sayyidina Umar mohon kaget, iso kereng wong iki. Sayyidina Umar kaget. Padahal Sayyidina Umar ini sing terkenal kereng, malah Sayyidina Umar sing ojo diperangi sik wis. Sik tas kapundhut Kanjeng Nabi sama ndak merangi Islam malah tambah titik. Islam malah tambah rapuh, ojo diperangi dhisik wis. Lho, sampean kate nulayani apa sing wis diajari Kanjeng Rasul. Gak sekali bangkang nang Kanjeng Rasul wajib diperangi. Lah niku awale. Dadi diperangi. Sing mboten purun maringi zakat. Terus intine sapane wong sing pun syahadat haram. Napa nih? Dima'uhu wa amwaluhu illa bihaqqil Islam wa hisabuhum. Saniki fenomena sekarang adalah banyaknya Fenomena sekarang adalah banyaknya orang yang mengatasnamakan Islam tapi membunuh saudaranya yang sesama Muslim, yang tidak sependapat, yang tidak sejalan, yang tidak semadhab dengannya. Ini kata fenomena yang semacam ini. Fenomena-fenomena mekaten berarti pun nulayani hadise Kanjeng Rasul. Jelas belum nggih? Yang menjamin keamanan terjaganya darah dan hartanya sinten? Sinten? Kanjeng Rasul. Ngorong-ngorong ilono kafir halal darahnya. Wah, halal darahnya. Menghalalkan apa yang diharamkan Kanjeng Rasul? Wani. Padahal jelas dia tidak menentang sholat, dia tidak menentang zakat, dia sudah bersyahadat. Poso gak poso karepe. Iya dah. Urusane wong mboten saged ketinggal. Mboten saged. Sedangkan haji dibatasi. Napa batasannya haji? Batasannya haji napa? Haji napa? Napa sing jaba mau? Manistata'a ilaihi sabila. Batasane sapane wong sing mampu. Berarti haji ini tidak mutlak, mutlak napa tidak? Tidak mutlak. Kan poso langsung hisabu ala Allah. Hisabu ala Allah. Langsung poso niki hisabu ala Allah. Malaikat oleh melu-melu. Poso malaikat larang melu. Iku nyingit-nyingit ngono. Jarno wis jar. Jar. Malaikat oleh melu-melu apa maneh menungso? Apa maneh menungso? Kate melo-melo. Wenek warung diobrak, disweping. Apa maneh menungso? Jarno wis warung buka sekarepe. Kuwi sing katut ya katut dhewe. Napa? Ngoten ya. Pangeran langsung kok urusane pangeran niku basa niku langsung urusane pangeran. Mau dhewe macak menghukumi. Arep buka jarno tak. Sak buka-bukake lek kowe gak kepencut yo gak mungkin mampir. Gak mungkin menggok. Lah lek poso gak ana cubone lek posoe cek-cek. Mbok wae karo turu di omah tangi-tangi mak. Ya semakin banyak cobaan semakin istimewa poso. Poso. Mosok poso kalah ambek warung buka, Kalah ambek warung buka. Hingga kita takut ketika ada warung buka. Ini kan lucu. Poso wedi lek nek warung buka. Mosok wedian. Wah, sampai saking wedine sampai warung gitu ditutup paksa. Ditutup paksa. Wah, saking wedi. Gleteke sik katut warung Bu. Gampang Kak. Jarno warung buka. Toh warung itu buka menyediai orang-orang yang tidak puasa. Bagi orang yang non muslim. Terus warung tutup kabeh, terus enek wong sing menggantungkan mangan niku lewat kono. Warung iku paling enak, kadang-kadang mangan gak enak lek gak kono. Terus tutup. Kan sorok non muslim kan ya sakno. Mosok ibadah kita mengganggu non muslim. Niki sing non muslim, dereng sing muslime dhewe. Ibu-ibu menyusui. Ngidam opo? Melahirkan ibu-ibu hamil ngidam opo? Sing gawe dhewe angel. Warung ditutup sakno bapak-bapak iku. Bingung globosi golek-golek warung. Iku sing muslim pisan. Ibu hamil, ibu menyusui, wong loro, golek bubur ayam ndak nemu. Gawe bubur dhewe angel. Musafir. Musafir. Ya kan ngoten to. Bang ya. Nah, wis sarno warung buka. Makanya poso kok ya ada di sini dengan paham paham ya. Maksudnya. Masa ada. Rame dhewe ya. Endok. Gelas. Paham ya? Maksudnya. Yes. Nah, ini bukan Kanjeng Rasul diperintah untuk perang, bukan itu intinya nih. Bukan itu intinya. Bukan itu intinya. Kelantan la ikroha fiddin, tidak mungkin bertentangan satu hadis bertentangan dengan Quran itu tidak mungkin. Umirtu an uqatilah padahal la ikroha fiddin. Oh, ini kan tidak mungkin. Berarti kan sering dikalahno napa? Hadis. Karena hadis tidak mungkin mampu menasah Quran. Bukan hadis ini langsung dianggap doib, bukan. Tapi dicari maknanya. Oh, berarti maknanya hadis ini bukan uqatilnya. Ngandel lho. Paham ya? Ternyata ada mriki napa? Yang dikhususkan adalah hurmatu dima'il muslimin, haramnya darah orang muslim. Nah, lek wis muslim haram kita menumpahkan darah. Cirine napa? Siji pokok wis syahadat. Wis niku to. Enten mriki enten enten salat, enten zakat. Lanten pada waktu itu banyak orang yang tidak sholat dan tidak mau membayar zakat. Al hadis tasi utawi hadis kang nomor 9 an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu. Tadi abai sahabat Abu Hurairah niku Sakhr niku dereng nututi Kanjeng Abi Hurairah. Kula sering serius kunyah Abu Hurairah niku sanes krana duwe anak jenenge Hurairah. Tapi keranten seringe niki kunyah yang sifatnya lakop. Lakop tapi agak kunyah, mirip kunyah. Dilakopi Abu Hurairah saking seringe Abu Hurairah sahabat Abu Hurairah ini duinan kucing. Nang dinding gawa kucing. Kadang kala dipikul, kadang kala dilebokno supaya tangane jubah niki moro ditaleni karet di jerone isine kucing, taleni karet jerone isine kucing. Temu dipundi niku betul. Saking seneng sampai kali Kanjeng Rasul Abu Hurairah Al-Hirrah. Hirrah niku kucing. Hurairah berarti tasghir dari kalimat hirrah. Tasghir. Itu berarti kucing cilik. Kucing cilik. Kala ngucap sinten sahabat Abu Hurairah sami itu wis mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika hale dawuh sinten Kanjeng Rasul manahaitukum ma perkara nahaitukum kang wis ngelarang sapa ingsun kum ing sira kabeh anhu saking ma fajtanibuhu mongko ngedono sira kabeh hu ing manahaitukum wa malan perkara amartukum kang wis perintah sapa ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan ma faktu mongko nekanono sira kabeh minhu saking ma amartukum mastata'tum mastato' sebisoe sira kabeh. Apa yang telah aku larang jauhilah, dan apa yang telah aku perintahkan amalkan sebisanya. Semampu. Sanes masyitum nggih. Sanes masyitum nggih. Sakarepmu ngoten sanes. Tapi mastata'tum beda niku. Masyitum kalih mastata'tum. Paham nggih? Nggih. Sakarepmu ambek sebisamu niku beda jauh. Lah sakarepmu niku karep dilakoni, lek gak karep gak dilakoni. Lek sebisamu niki yo semampunya, cenderung berusaha, lek gak mampu ya berusaha. Atau memang lek memang gak mampu ya ada keringanan untuk melakukan. Niki lho rusak. Pangeran nggih menika boten memaksakan. Boten memaksakan. Allah tidak akan memberikan cobaan di luar batas kemampuan manusia. Allah tidak akan memerintahkan di luar batas kemampuan manusia. Mungkin nih, faktu mas tatoktum. Dateng mriki sing enten mas tatoktum niki cuman amaro, perintah. Ranten apa? Lah lek ninggal niku gampang, gak enek mas tatoktum. Kabeh wong iso kari ninggal. Kari ni ninggal. Mangkane niku mana haitukum anhu fajtanibuhu. Ya ta? Lah sing dilarang ya dono wong kari ngedoi. Enteng. Lah lek merintah sesuatu yang harus ada tindakan, maka mastata'tum sebisa. Makanya lek dilarang ya tinggal no kali ninggal no lho kosok kok abot. Wong kali ninggal enek penggawean ditinggal. Wonten tok iku enteng ninggal iku abot. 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 Tinggalan. Tinggal kenang. Ninggal lho dia. Kali ninggal tok. Lek ngono abot berarti niki. Hah? Berarti niki delewet. Delek. Mergul. Makane lek ninggal perkara niku mboten enten kata Mas Sato. Keranten hanya meninggalkan itu mudah. Tengere kudune meninggalkan itu mudah. Yang membuat sulit iku cubone Enek cuba sing luwih abot, ngene iku cubone wong wedok. Iki abot. Ya napa. Cubone wong wedok ah. Setan kan ngono. Sering kula sanjang. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu dayane setan niku dha'ifa. Lemah. Tipu dayane setan niku lemah. Istighfar itu iso ilang. Oh, tapi Pangeran ketika menjelaskan tipu dayane wong wedok, inna kaidahunna azim. Tipu dayane wong wedok iku azim. Gede banget. Saking gedene sing di sele niki sifate Pangeran azim. Oh. Makane wong wedok ya aja kaget lek mirip-mirip pangeran. Aduh, karep ku ora kenek ra dituruti aja kaget. Wadung iki wis wiki wis kenceng wis gak kenek dienggokno blas. Ndak kenek dienggokno blas iki wong wedok. Makane kaidahuna azim niku sifate Pangeran. Leres. Leres banter dhewe ngomong. Leres. Leres. Azim aku sifate Pangeran. Jadi wong wedok iki sering menjadi seakan-akan memposisikan dirinya sebagai pangeran kadung karep gak oleh gak ono sing dituruti. Kok tutuk wong wedok bareng semangat nek Tapi apa. Kaidah fikih mengatakan, kaidah fikih makane atas dasar niki wau. Darul mafasid muqaddam ala jalbil masoleh. Kaidah fikih sanjang darul mafasid, meninggalkan perkara-perkara yang rusak. Perkara-perkara yang buruk niku muqaddam, lebih diutamakan daripada jalbil masoleh, daripada melakukan kebaikan. Dan selain pilihan kita harus meninggalkan keburukan atau melakukan kebaikan, maka yang harus diutamakan adalah meninggalkan keburukan. Dan ini sesuai kaliyan hadis Kanjeng Rasul. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Nah, lek perintah itu mastata'tum. Jadi darul mafasid, meninggalkan yang larangan atau yang apa namanya, merusak itu lebih diutamakan daripada menjalankan atau melakukan kebaikan. Paham ya? Tadi lah enek sing ngerusak, ninggalno kerusakan apa melakukan kemaslahatan? Ninggalkan kerusakan. Sumpama enek proyek gede, proyek itu untuk kemaslahatan, sedangkan duit proyek ini duit rakyat, mafasid akeh, ya kudu ditinggalno proyek ini. Eh? Iya kan? Iya kan? Nah, banyak atas nama kemaslahatan. Wah, kemaslahatan dibangunlah tempat, nopo? Tempat keamanan COVID. Kemaslahatan kan, Ibu? Tapi yang dipakai adalah uang masyarakat yang seharusnya sampai kepada masyarakat. Niki darul mafasid muqaddam ala jalbil masoleh. Enek wong sing sampai gak mangan gara-gara Covid, duwite digawe yang katanya maslahat, gledek tengah tenguk tenger teng tengah tenguk tenger teng, manfaatnya tidak jelas bagi masyarakat. Hati-hati, hati-hati, jangan sampai ketipu. Darul mafasid muqaddam ala jalbil. Tuku desinfektan wake berliter-liter, beribu-ribu liter, disemprotno nang dalan. Apa corona yang mlaku-mlaku? Corona yang mlaku-mlaku di dalan? Daripada gawe nyemprot dalan, gawe tukokno beras nang wong-wong sing gak kerja iku luwih manfaat. Ya apa corona iku di dalan mlaku-mlaku? Eh? Akeh wong mati kelaparan daripada wong mati kena corona. Saniki akeh wong ngenes, jantunge kumat gara-gara ekonomine Seret. Seret. Wong iku luwih akeh sing mati daripada kena sing corona. Dereng wah, wis diomong niku dawa niku. Weh, anggaran gawe sing gak jelas-jelas. Wah, ada posko-posko. Posko. Isine dek kono denger-denger rokokan ambek nerimo gak? Gaji. Terus dobol. Hah? Dobol sing kene gak oleh metu. Entek. Duwi gak ono sing ngiri. Anggarane berpuluh-puluh miliar. La haula wala quwata illa billah. Apa nek sing wis tutup? Batang let. Enek ta sing pun tutup? Dereng. Las nggih. Las. Las nggih. Gaya ngobrak-ngobrak, ngobrak-ngobrak kok yo-yo. Ngobrak-ngobrak koyo yo-yo. Yo pantes semangat ngobrak. Gajine jelas. Gajine Jelas. Jelas. Yo ngono semangat ngobrak. Saya akan diam di rumah. Iya, diammu dibayar loh. Apa? Oh, sampean menyalahkan berarti? Tidak menyalahkan. Cuman ya apa yang memang jadi hak masyarakat berikanlah secepatnya. Karena 1 hari 2 hari bagi masyarakat yang tidak punya beras itu sangat berat. Sangat berat. Paham ya? Anggaran akeh gawe sing gak jelas. Pengadaan tempat cuci tangan sing kudune mek telek entek 300, anggarane 800. 800. Dobol. Wah, ini dobol ya, Dok. Dobol. Mek tong lho, tong lho 45.000. Tong tong iku lho ya. 45. Anggarane la haula wala quwwata illa billah. Ngonten niku gawe tuku beras 5 kilo lumayan. Aduh, kok tutuk kono rek. Darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Meninggalkan keburukan lebih diutamakan daripada melakukan kebaikan. Jalbil masalih. Saya menghargai, bukannya saya tidak menghargai jeripayahnya. Saya menghargai, tapi sing pantes lah. Sing pantes. Pantas? Pantas. Usahakan tidak dalam posisi pemerintah, iya. Ya memang, pancen gak di posisi ini. Ya, kamu yang di posisi ini harusnya bisa memposisikan diri dong. Ya, Hah? Paham nggih? Paham nggih? Ya, ngoten. Lah aku di posisi ini ya nanti memposisikan diri. Sampeyan ngomong iki duwe cangkem ya ngomong. Lha kan duwe lah ngomong. Nah, maksudnya ya wis wajarnya lah. Ben jelas ngoten, ketok, transparansi itu ada. Ya kate ngaudit yo angel kangelan. Wong harga niku fluktuatif naik turun. Harga-harga sakniki lak naik turun lho. Nanti diaudit, diaudit amane yo angel. Angel. Dadi gampang nek katene korupsi. Katene anggaran-anggaran itu dicapok yo gampang. Soale mau mengaudit kesulitan. Nah iki wonten enten audit itu untuk urusan anggaran corona. Sinten sing saged ngaudit? Wong rego-rego niku kadang munggah kadang mudhun. Ora iso diaudit. Wah, pinter ya. Dalam kekalutan jarene Bang Ebit GAD. Masih banyak tangan yang tega berbuat nista. Oh, Tuhan pasti telah memperhitungkan amal dan dosa yang kita perbuat. Ayo, entenono fantadiris saah. Entenono waktu nih ngeri ngenteni waktu. Ingat sekali lagi, saya tidak menghina. Saya tidak menghina. Saya tidak, ini kritikan. Siapa saja yang menganggap sebuah kritikan itu adalah cercaan, maka selamanya tidak akan bisa berubah. Wong lek anti kritik, iki iso-iso dadi pangeran. Iso-iso dadi pangeran anti kritik. Bahaya. Nah, nih, anggapan kritikan ini yo memang aspirasi rakyat. Sing kritik mau dianggap musuh, kudu anti pemerintah, anti pemerintah. Gak apa-apa. Gak apa. Wong si anggapan ini. Si anggapan. Oke, sing berkecimpung di dunia pemerintah, perhatikan betul. Perhatikan betul. Kawal niku tiang-tiang niku. Bagaimana fasilitas untuk orang-orang yang terkena corona dikawal betul. Ben ndak dolim awak dhewe. Ben ndak dolim. Sing digawe niku duwite masyarakat. Jangan merasa membantu, wong sing mbok gawe bantu iku duwite masyarakat. Ngerasa wah saya membantu masyarakat. Lho duwite sapa sing gawe mbok bantu? Ya duwite masyarakat. Kula sampean wehi ya to. Terus kula wehi Kula weno maneh nang sampean terus kula anggap saya bantu sampean. Lucu dong. Lucu dong. Lek jare cara Arab iku yashwi yashwi min burito. Awak dhewe disateno teko daging bokonge dhewe. Paham nggih? Ya sampean ya tak sate ya. Aku nyate lho. Tapi sing tak jipik daginge bokonge sampean kan gak ketok to. Tak sate, wis mari tak sate sampean tak kei matenge. Padahal matenge iku wis separo weding karo iku. Kula ya. Terus sampean matur nuwun, matur nuwun. Iya, akal-akalane dobol lah. Matur nuwun padahal gak ngerti bokonge kalong. Bokonge kalong disateno teko daging bokonge. Ngoten lho, paham nggih? Matur nuwun ya. Lah haula saking apike awak dhewe ternyata rakyat itu baik ha? Baik hati. Rakyat itu paling baik hati. Darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Pun ditulis hadis niki. Mulai awal ditulis ya. Aja guyang-guyu tok. Tulis. Ditulis hadisnya. Arba'in Nawawi ditulis nang bukune. Wis nulis. Pun. Di tok, ayo. Oke. Ayo. Di piro ditulis. Apa di iku? Oh, digoceli tak udon kok. Tulis di. Akhirnya kok keris. Akhirnya kok keris. Ngomong wis. Derek. Saling gak ngaku, kok saling ngaku. Jadi ngaku percuma. Wis hati-hati ya meneh. Aturan. Dobel. Iki kan jeri mau. Gayae pinter. Aku takon nulis nyuting. Gayae pinter. Syuting Kang Jerry, Gus Jer syuting. Saking kreatif e mek iku mah jopo-jopo. Cek ketinggal. Nanti digepuk ngalih. Pinter kan. Ditulis, gitu. Batine subhanallah kudu rek. Ndak apa aku dilano dobel. Ngonten-ngonten iku lek jare wong biyen ben setane ilang. Aku gak ngepuk Riko aku nggebuk setan. setane. Aku nggebuk setan. Fa inama ahlaka, fa inama nging pestine ma perkara ahlaka. Wis rusak, wis cilaka apa alladzina wong akeh min qablikum. Bayane saking sadurunge sira kabeh. Kasratu masailihim krana akeh takon sapa alladzina waqtilafuhum lan nulayani lan suloyone alladzina ala anbiyaihim ing ngatasé nabi-nabine alladzina. Dados banyaknya orang-orang yang terdahulu, banyaknya celakanya orang-orang yang terdahulu itu diakibatkan banyaknya mereka bertanya dan banyaknya suloyo niku penentangan-penentangan mereka terhadap nabi-nabi. Bani Israel kakean tanglet. Bani Israel kakean tanglet. Aja kaya Bani Israel. Dalam artian kakean tanglet bukan tanyanya. Ranten kunci keberhasilan atau kesuksesan seseorang itu karena bertanya. Pintunya ilmu adalah bertanya. Banyak pertanyaan dalam artian wis dijawab si takon. Berarti nopo? Jidal, maknanya jidal. Debat. Bukan bertanyanya, tapi yang dimaksud adalah debat. Debat. Awak dhewe cenderung debat ketika apa yang dijawab tidak sesuai dengan harapan kita. Jadi jawabannya itu tidak sesuai dengan harapan kita, akhirnya debat. Lah ini gila. Atau karena pertanyaan kita hanya membandingkan dengan jawaban yang sudah ada. Dhewe wis duwe jawaban, wis yakin karo jawabane dhewe, terus takon. Nah, ini mendebat itu. Akhirnya banyak tanya karena sudah yakin punya jawaban sendiri, hingga ketika jawaban tidak sesuai dengan jawaban yang sudah dia kantongi, maka dia akan terus mengejar. Terus mengejar. Lah orang-orang terdahulu ini banyak celoko gara-gara ngenten iki. Teng nabi niku ngonten. Ya napa niku Al-Baqarah niku? Ya apa? Sofro umfak umlamuha tasurun nadirin. Rumpet ya kali. Ya napa niku, Guys? Baqarah niku? Ya boleh. Ya. Aman. Bani Israil kan tamu dijawab sapi sing model ngene. Sing yo napa wernane yo napa? Golek sing werna kaya ngene. Werna pekat napa werna macam-macam takon. Waktu itu tambah bulet. Soro dhewe kan takon. Soro dhewe. Tuku tahu sup. Katakan. Ya langsung budal itu tahu. Lha tak sik takok, tahune sing warna putih napa kuning? Warna putih napa warna kuning? Warna kuning. Terus angel maneh berarti. Oh niku sing kethokan potongane kotak napa potongane bunder? Tahu bulat. Kuwi rada maneh wis sing bunder. Jawab iki lho baru. Sing bunder ukuran 5 inci napa? Sing 5 inci. 5 inci iki sing asin apa biasa? Wis bumbuan apa sik? Suwe-suwe suwabuk iku. Ditambah menyulitkan dirimu sendiri. Wis bawa tuku tahu sup. Budal rek. Perkara teko lho, kok mek samene? Kula wau jenengan sanjang mek tahu. Ya wis kurang iki budal maneh kan selesai. Tambah ono sakmene tambah ono. Ngono aku pantun. Kowe iku sing tuangkon dedes ae. Dedes. Ditambah kok enten cerita. Guru kula maringi amalan ijazah ngoten niku lho. Maringi amalan ijazah. Saiki amalno maca la ilaha illallah. Maca amalno maca ayat kursi. Takon. Kapan niku? Ya lho. Pertama takon, ping pinten? 1000. Jawab tambah ping 1000. Kapan? Ping pinten, Kak? Kapan? Ben mari salat 5 waktu ayo kon. Hah? Ayat kursi ping 1000 ben mari salat. Ben mari ben mantun salat 5 waktu niku sak lungguhan. Napa ya napa? Isih kudu sak lungguhan kita bangel maneh ya. Ayo. Lho, teng lebete lungguh niku ngoten. Teng lebete lungguh niku napa kale lungguh? Lungguh tiros napa lungguh sing model napa? Wis diwangel maneh. Lah wis gak kon ngamalno wis gak usah wong sing angel lah. Lha kok ngamalno? Maca napa ayat kursi bendina. Berarti sedina pisan mari ya. Lha sing penting kan ngamalno apa dari guru. Kan selesai. Muni sik sak takon akhire ruwet dhewe. Akhire gak bisa ngamalno ya gara-gara ruwet dan kakean ta takon. Ki tafsir iku berarti gak oleh takon. Lho iki ya tafsir sing pekok. Nek ojo disimpulno sing maksudnya lek wis takon dijawab ya sudah. Ya sudah. Jangan menyulitkan dirimu sendiri. Nggih, nggih. Faktu minhu, faktu anhu mastato, minhu mastato, mastato. Sepisan. Beda lho nggih, nggih. Berarti lek ninggalno perkara iku sekali ninggalno mosok sok apa soroe sih? Kari ninggalno. Dilarang wala taqrabu zina ya aja gendah. Wong durung akad gonceng ngalor nggih. Durung diangkat gonceng digonceng ngalor. Metakol bisa. Enak sing ketemon. Enak sing ketemon. Keadaan ini. Enak sing ketemon poso-poso gonceng. Enak sing ketemon. Wong mripat kula niki teng pundi-pundi ya. Mripat kula teng pundi? Pundi ya niku ketok ae. Enek niku gonceng niku durung akad padahal. Wong wis mek ijolan. Wong mek napa? Jare wong biyen mek dijaluk. Wis wani gonceng ngalor nggih. Ngalor ngidul. Poso-poso pisan. La haula wala quwwata. Ya Allah ya Karim. Kula sanes ngrasani lho niki nggih, sanes ngrasani lho. Wong mboten nyebut jenenge kok. Kula mboten nyebut jenenge kok, nek ngrasani. Yo apa yo? La haula wala. Lek selakine dereng diakad terus gonceng iku padha digonceng wong liya lho. Paham nggih maksud kula? Nggih. Padha karo digonceng wong liya. Berarti awak dhewe ketika mantun akad berarti sing wis awak dhewe akad iku tahu digonceng wong liya. Masih wong liya niku awak dhewe. Tapi kita orang lain ketika sebelum akad dan sesudah akad itu orang yang lain. Orang yang lain. Berarti awak dhewe padha karo ngrabi wong sing wis tau digonceng wong liya. Masih sing gonceng niku awak dhewe. Paham nggih maksud kula? Hati-hati. Kranten posisi ketika kita gonceng sadurunge akad itu posisi kita ajnabi, orang lain posisinya. Berarti awak dhewe ketika wis mari akad berarti awak dhewe rabi iku wong sing tau digonceng wong liya. Masih aku awak dhewe ngono lho, Bang. Bang ya maksud kula niki. Masa eman rek ya. Eman ya eman. Omane sing wis tau numpak iki tambah-tambah hati-hati, hati-hati. Wis hati-hati iki. La taqrabu zina maknane jangan dekat-dekat zina iku dekat zina. Tapi dekat ke. So diartekno oh dekat-dekat ae sing mboten angsal iku dekat-dekat zina berarti angsal. Iki kesimpulan sing ngawur bisa. Tambah dawa niki. Tambah dong, hati-hati nggih, hati-hati. Kula niki nyandani niku ngeman, sanes ngandhati niku nyeneni. Saya sudah menganggap kalian adalah diri saya sendiri. Istimewa ya. Ati guyu dhewe aku. Aduh, Kak. Eling mripatku Dendin. Nggih, hati-hati, hati-hati. Tersinggung ora gak melu ngaji ngene. Film. Mripatku iki Dendi. Jadi masih kula kadang nek film tok lho mripat. Yo matok mau kula malah langsung ate medal sih. Tapi meripat kula teng pundi? Di hati-hati. Memang kejahatan itu bukan hanya karena ada niat dari pelakunya, tapi juga karena ada Kesempatan. Asik. Waspadalah. Makanya yo persedikit lah. Sedikitkan kesempatan itu. Potensi kesempatan itu sedikit. Jo sering ketemu. Nah, sering ketemu yo potensi ini kesempatannya tambah akeh. Ngoten lho. Sing sabar. Mosok ngenteni 2 tahun ta? Yo ndak. Yo lek Kang Adit ngenteni sak tahun 2 tahun. Sakno ngenes. Ngenes. Mula wis setahun iki rada sabar dikit. Asline gak sabar. Mentolo tak gotong mrene ae. Eh? Rawahu riwayatake ing hadis sinten Al Bukhari, Imam Bukhari, wa Muslim lan Imam Muslim. Al hadithul ashir, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ada pertanyaan, monggo. Iki kan. Monggo, monggo. Lho, kok telas nih? Monggo, tanglet. Monggo, monggo, monggo. Baik, takon takol mang lo i. Gak tersinggung lho nggih. Nggih. Gak tersinggung. Pancen ngaji niku nyinggung. Ngaji niku kudu Nyinggung. Yang terpenting sing salah nggih niku nalikane ana singgungan sing dituding kancane niku sing salah. Hati-hati ojo nyinggung kancane, ilingen awak dhewe ae. Nah, ngono itu. Sing nyinggung kancane niku sing salah. Moro kacangan umpama kula ngomong ngenten. Moro-moro sinten namine? Sinten? Kang Muis moro-moro, "Wo, iki Ipin." Wah, gak oleh. Oleh. Gak oleh. Bahaya iki. Gak oleh Bahaya, langsung. gak oleh. Kudu sing dianu awake dhewe. Aja langsung wonten. Masih bener. Omong lho nggih lek umpama. Seumpama masih bener tetep gak oleh. Paham ya? Ente bilang gak oleh, ngono-ngono Kang Jerry juara. Masih bener Kang Jerry biyen kadang Nggih, leres. Utawa eling, "Wah, iki ceh iki." Masih bener ya biyen ceh yang ngono iku. Nggak oleh, kudu awake dhewe. Monggo sing badhe tanglet, monggo. Iki kan apa? Pak RT mboten wonten ta? Yang menyusui niku napa mboten napa tasik siang. Posisi menyusui niki. Enggak apa-apa. Dan itu kan jika tidak kuat boleh membayar. Ada rukhsah. Itu membayar fidyah. Paham nggih? Yen kula tingali malih niku, Ibu Dajjal karena menyusui itu banyak terus. Banyak menyusui terus dalam kondisi hamil dan lain sebagainya itu banyak. Hamil dan menyusui beda. Benten seorang tua kan. Yang sikatan ba'da zawal damel odol. Bisa haram, bisa membatalkan jika tidak ada maksud apa-apa. Ngoten lho. Karena niku rasanya selalu ada. Niku hukumnya persis dengan orang yang niliki. Niliki niku lek gak ono maksud dan tujuan bisa membatalkan niliki. Enten rasa. Tapi lek enten tujuan, sumpami badhe ngaos. Yang mana ngaos itu di ruang yang Sangat dekat, mambu wedi teng tiyang, itu sudah boleh, sudah boleh. Makruhnya tetap ada. Lebih aman lagi lek memang anu gak pakai odol. Memang pengen sikatan gak enak untune, gak usah odol. Tapi lek memang untuk orang lain, damel odol gitu. Pokoknya intinya ini badan itu lek untuk diri itu sing keras. Tapi lek udah berkaitan dengan orang lain harus ngambil hukum yang lunak. Bang ya. Padha karo niku, nilik manganan, lek ana tujuan moro dilik-dilik. Nilik sing iki, nilik sing kok suwe-suwe wareg. Masih gak mlebu rasane to. Nilik ini ku hanya orang yang masak, yang punya tujuan. Itu pun memasakkan orang lain, lek hanya untuk dirinya nggak usah ditilik. Dan pertanyaan, monggo. Niku apa jalan sambung. Monggo, tanglet monggo. Gus Fikri nih. Monggo, Gus. Tanglet apa? Oh, mboten. Oh, ayatnya pun panggih. Napa ya napa? Wa in qala Musa liqaumihi. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi. Ya qaumi. Wa in qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa. Qala innahu Qala inna a'udzu billahi Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Minal jahilin. Terus qala qalu du'u lana qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu baqaratun safra'un launuha tasurrun nadhirin. Baqi'un launuha tasurrun nadhirin. Ini kowe. Sapi sing pekat, sing di sawang enak. Iku akon tok ae intine iku. Yang masang niku napa niku boleh cap lombok teng anggota wudu. Napa setiap dari kantor napa saged? Oh, nggih tetep wong koyo niku tidak penyakit kang anu. Menghalangi air. Lah nggih harus dicopot. Harus dibersihkan, wong niku bukan penyakit nopo. Harus niku harus dibersihkan. Di bagian wudu harus ndak bisa. Sami kali tiang king cek. Selagi si enten titik harus mengulangi wudhunya, wudhunya tidak sah. Karena niku masih bisa. Dan itu bukan sakit, katakan lek diperban tangane ndak, nah iku baru boten. Niku cukup lams, cukup masah. Katakan tangannya diperban, cukup masah kok. Tidak husel. Yang harusnya tangan niki husel cukup dimasak, dimasak, diusap. Saat ini kan kadang-kadang jatuh gede dipasangi Hindiplas ngoten niku. Oh niku harus dicepot, cepot. Makanya saniki balik sakit lek ukuran sakit niku orangnya. Lek wis oh itu dianggap berat ya terserah. Bainahu wa bainallah. Yang terpenting selagi itu bukan berat dan masih bisa dibuka, tetap wajib dibuka. Tapi kalau itu sudah penyakit yang tidak boleh terkena air, ya sudah. Katakan wau niku perban, yang mana itu digip. Yang jika ini dicopot maka gipnya ucul. Niku mboten cukup dimasak. Cukup dimasak. Bukan langsung tayamum lho nggih, masak. Masah niku pokok tangan ditelesi terus usapno koyo biasa ae ngusap wudu iku. Ngono tok. Ndak harus basah mboten, Beb, nggih. Penting niate ngusap nggih. Kan tidak harus deadline, enggak. Tangan pokok teles usapno, sret. Tangan teles usapno, sret. Beres. Selesai. Paham ya? Terus Pak D, kalau puyuh sakit gigi terus lek dicopot tambah sakit. Nek nyopotnya sakit, mboten bisa dilepas. Makanya niku wau lek disebutkan bahwa ukuran sakit itu dirinya. Bainahu wa bainallah. Lalu merasa itu kesakitan, ya enggak usah, enggak apa-apa. Boleh selagi sih gak pati loro ya enggak apa-apa, ditelesi mawon. Yang masalah itu sakit yang tidak boleh terkena air, itu masalah. Nah, ini gue susah. Enten pendapat jika di sini maka ngusapnya yang bagian lain tetap ngusel, yang bagian itu hanya diusap. Enten saja mau ndak bisa lek wis satu kesatuan ya diusap semua. Adik ngusel. Tapi selagi mek iku lara untu ya digambyor kabeh lek memang kesulitan untuk membuka. Lara niku nggih balik nang awake. Umpame masangnya dagang besi sabun pada wudhu. Ya beda pun nggak apa-apa. Bukan dilepas gitu. Mboten usah dilepas wong ini bukan najis. Baru lek kita tahu bahwa kuyuk ini ada mengandung barang najis, tidak bisa. Ya, tidak sah sholatnya orang yang membawa najis. Yang tidak sah sholatnya, sanes wudu, wudu itu sepenten. Tadi nyekel Quran itu sakit ya. Enggak, Bang, ya. Wudu itu sepenten. Sumpama ini najis, ini najis. Terus ditambah ngeplak. Berarti kita membawa najis, tapi kita sudah wudu. Nyekel Quran yang sah. Sholatnya tidak sah, bukan wudunya. Ya takokno nggih. Pakaiane kena icet niku. Ya enggak apa-apa, cat enggak mengandung bahan najis. Kulit daerah wudhu yang terkena cat baru. Coro sumpama ya toh. Sumpama ente durung wudhu terus awak iki cat tok. Wis dicat iki awak. Tapi bukan anggota wudhu, ya enggak apa-apa. Beto ijo, beto ijo. Bapak bukan anggota wudhu, selesai. Kados pasien ngoten nggih. Wonten penyakit sing kados diparingi alkohol. Oh, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Oh, itu bukan lubang yang ada dalam tubuh, bukan. Pori-pori itu tidak termasuk lubang. Enggak masalah. Nggih. Pak Atok tanggep tadi sungkan. Karena takut dhewe. Kak, takut dhewe. Takoke ambek Pak Atok. Soal junub. Woi, nang kon, monggo dalan mriki ada. Enak apa? Kula nate mireng napa junub cuma masuk waktu subuh jam 4, junub jam 5. Loh, itu enggak apa-apa di waktu puasa. Mandinya kalau oh mandi. Mandinya. Yo wajib mandi. Yang ini ku masuk. Kula niku kula pernah mireng masuk subuh kan jam 4. Nggih. Terus mandinya itu jam 5 itu enggak apa-apa katanya. Enggak apa-apa, yang penting nututi sholat subuh. Oh, enggak. Lelek di luar sholat subuh, mandinya yo gak apa-apa tapi kehilangan subuh. Mandinya masuk jam 09, jam 10 ora apa-apa. Masuk mandine maghrib enggak bener apa-apa, tapi kehilangan sholat pinten namanya? Yang ini niku mboten membatalkan puasa. Enggak membatalkan. Kan ngenten. Jadi untuk masalah napa namanya, untuk masalah junub dibagi menjadi dua. Junub. Oh, dibagi menjadi tiga. Junub itu dibagi menjadi tiga. Satu junub karena jima, kumpul kalian rayap, dukhul, memang karena dukhul. Kedua junub karena Mimpi. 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 Oh, kedua junub karena dibuat sendiri. Maksa, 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 maksa. Subhan. Mimpi-mimpi karena mimpi. Ketika junub karena mimpi atau membayangkan. Nah, Masih membayangkan ini termasuk mimpi. Loh, kok bisa membayangkan kalian junub karena dibuat niki? Padahal membayangkan kan dibuat juga. Nggih. Maksudnya kan dibuat juga. Tapi membayangkan ini tidak ada sentuhan. Niku yang membedakan. Gitu. Contoh seumpami ini, seumpami. Kula siang-siang kranten dereng gak ada rayap. Iki seumpama. Terus bayangno artis kata. Terus moro junub. Gara-gara bayangno artis, bayangno nggih. Nggih. Maka tidak membatalkan puasa. Paham nggih? Atau kula siang-siang tilem terus junub mimpi. Tidak membatalkan puasa. Benten kali siang-siang kula bayangno tapi kali ada sentuhan. Paham ya? Benten lho niki ilmu iki. Dalam artian onani. Bukan hanya bayangkan toh, tapi onani. Niku membatalkan. Pokoknya enek sentuhan membatalkan. Paham ya maksud gua? Onani membatalkan. Tapi lek main bayangno tok moro-moro junub ya. Saya iki ilmu. Bayangno tok terus junub. Katakan sumpami awak dhewe niki syahwate dhuwur ngomong. Terus sepeda motoran di dalam ketok uang. Wong wedok ya sepeda motoran terus kaine krono kurang akhirnya munggange lho. Terus moro junub. Seumpama niki nanti akan beda kan. Kadare tiap orang itu kan beda. Loh, niku tidak membatalkan. Gitu. Benten lek deloke kali ode-ode ya. Lah niki membatalkan. Karena itu sudah masuk dalam kategori onani. Paham nggih? Lah lek katakan ambil bojone kelon wis jelas niki tambah berat. Ada kafarohnya sendiri. Lah lek ambil bojone ndak sampai kelon. Ndak sampai dukun gitu. Niku tapi ada sentuhan. Istimta bahasan ini. Terus junub batal tetep posone. Tapi ndak kena kategori dukhul, ndak kena kategori kafaroh. Paham nggih? Katakan krono wis gak tahan akhirnya ambung-ambungan itu ambil bojone, katakan. Terus anu napa namine? Terus junub itu membatalkan. Membatalkan tapi tidak kafaroh. Paham ya maksudnya? Bedanya nih, bedanya nih. Bedanya. Menawi lantaran dugi HP, Bib. Kan ngaten. Waduh, pengalaman. Ya niku oleh dosane tetep oleh dosane ndelok film porno niku oleh dosane niku, tapi puasanya tidak batal selagi tidak ada sentuhan. Paham ya maksudnya? Niku bedanya. Lek secara hukum seperti itu. Tapi lek secara tasawuf yo batal kabeh. Kecuali ihtilam. Kalau ihtilam mimpi itu sudah tidak bukan tanggung jawab manusia. Niku wis beda maneh. Paham nggih maksudnya nggih? Niki penting. Kecuali lek katakan kumpul ambek bojo sadurunge sahur, terus sahur lali, terus gak aduh sampai jam 8. Hanya berarti hilang subuhnya. Hilang subuhnya. Puasanya tetap ndak batal. Seneng-seneng main pas sahur, Pak. Kok tak gugu? Puasanya gak batal. Paham nggih? Paham. Paham niku penting niku. Niku tipis lho bedanya. Pokok kalau junub bukan karena ada sentuhan itu tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan puasa. Kenapa sih membayangkan itu tidak membatalkan padahal niku logikae koyoke niku kan batal no, Karena itu dikategorikan oleh ulama niku dikategorikan mimpi. Karena menghayal. Imajinasi. Dikategorikan mimpi. Paham ya? Halusinasi. Yang orang yang ihtiyaton itu tidak ke sana. Makanya perkara sing di tengah-tengah, merepet-merepet iki, oh, dapati jelas keharumannya ambek ndake ditinggalkan. Lek wong-wong sufi niku malah ukurannya bukan wonten. Wong-wong sufi itu ukurannya, wong-wong sing cedek-cedek nang Pangeran ukurannya pokok lek aku seneng iku sing tak tinggal. Dekat lagi. Sing disenengi sing ditinggal. Pokoknya lek nafsunya seneng itu yang ditinggalkan. Tentu kate mangan terus panganannya enak ditinggal. Walaupun itu perkara halal. Niku lebih kaya ngoten. Apa mana yang seperti itu tambah ditinggal blas benda. Wong sufi itu diceritakan bahkan di dalam mimpi dia berbuat dosa itu dia wis tobat tenan di dalam mimpi. Di dalam mimpi. Katakan di mimpi terus dia mangkel nang wong di dalam mimpinya, tobat. Di dalam mimpi terus apa ikhtilam bayangno ambek mimpine, mimpi ambek artis. Lho iku tobat. Oh, itu dianggap dosa besar bagi orang-orang sufi. Walaupun mimpi, wonten bedanya awak dhewe. Nah, awak dhewe mangkane jangan sekali-kali mendekat kepada keharaman. Jangan sekali-kali mendekat pada keharaman. Karena yusaku ayyaqo afihi. Dikhawatirkan betul kita bakal terjatuh dalam keharaman. Sapane wong sing ngenteng no perkara subhat dalam waktu dekat dia pasti akan terjerumus ke dalam perkara yang haram. Itu pasti. Pun enten pertanyaan mari. Oh, jam 10 lebih. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa antal Ni'mal Mu'in. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Rabbana ahsilana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya manan. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya manan. Pangeran panjenengan dadosi kula niki lahir batin sarana manasai kang suci. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in.